duduk ndrandang ngentang. Iya, nganggo atraksi barang saiki. Dwijo iki nggih ngaten niku Dwijo niku. Rada nengan, Pak. Rada nengan. Ngentang mbok netole takkan dani Ngreka ninggalan Monggo Pak Sar. Apa kang? Nah niku ayo. Itu Pak Sar. Apa kang? apa kang Mbok dandani. Apa? Ayo. mbok tandangi Aku gawe rujak jeruk. bumbune kuwi apa gowedhe sik kok janggute Iya. tembel Lombok ya kula mosok buku mlaku dhewe mboten mlaku aman Mbak Suci Yo. Pasar jeruk bali dasare Delokan Kak. Jogate pasar mati delok yo. jeruk sepincuk nggo tanggo sarwa matok
Ngopo, Kak? Mbok menawi panjenengan kok menawi nembang kok senyum-senyum niku napa nggih kali mbayangke Pak Pur mboten? Bayange sapa? Mboten. Ora. Iki dibersane kok omonganmu glenak-glenik kaya ngene. Lah niku lho, Mas. Pos kamling ae. Apa? Bayangke apa? Mikmu lho nggonen, mikmu piye-piye. Bayangne Kok iso bayangke kapur barus. Yo. Ayo nang mburi jagongan ya. wah nggih nang bayangke Pak Pur. Maka Alah. Alah kaya titit-titit. kok sedit-sedit lho. Beran ngono. Nah, yo. Sawan menyang kota gede Neno bandara terus selendang kuning kang saking ngukir Menawi nembang lho Biung. Pripun? Upami ciri khasnya riyen dugi sami iki ora iso diilangi. piye Apa ciri Cahayu? khasnya, Nduk? Jan ketok mempesonani kok. Selendang Ra. Kabeh kok nganggo ning. Ya ngaten nika tekan. Nek budar sini piye, Nduk? Budar sini. Heeh. Gelas sarma digejek ira nang jikone wedang aku sar. Bicar sini. Lu batar sini. Aku nak urung metu gejek aku urung marep. Iya. Yo. Ya ya. Suara kurang permono ning wasis ngongro hangung rom marang bendoro Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno Monggo. luwih becik patenono timbang papisahan Celestio marewangi samudana marang kula warga Karawalanto putra liwat kincanging alismu kaduga hambat slingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni solamu tamang koko
janggono latihan bocah nggono kadugen nyrimpo Tepat, jiwa rakyatku kok kurang kahormatan mamro rubuh ngarepe injo Ayo Mbak, lanjut. urip ana bocah gedhe kowe jatuhake Mas Dita wujud